Rajana dolan nang omah bingung mung kudu weteng ati duku sumo ayu opo ratrenyo sawangan iki awakku sengkuru opo mudo leganono nggonku nandang tronto kuitang pari timan mari nggonku loro ati aduh nyawa aduh duku semua ora krasa apa pancen teko mbok embalong janur bareng usaka nggonku nandang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamu undangannya sing wedok-wedok kok do nganggo jilbab cah. Kompak. Sing ora nganggo jilbab kena dihitung lho. Kaya pengajian. Sing kakung ya do nganggo songkok. Ning ya ora mokal ngepaske wulane. Mergo iki kan ijeh wulan Sawal. Alhamdulillah. Wulan sing penuh maaf-maafan. Lahir batin. Mumpung ketemu karo dulur-dulur suntri, Pak. Lah iya. Ngiras pantes ngibur acarane bapak kawi sekeluarga. Ya ngiras-ngirus iso badan karo dulur-dulur suntri. Iya. Mulane nek menawa mbiyen-mbiyen taun duweni salah, duweni luput, mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin. Sampeyan do ngingetno rene kabeh to. Lah kowe ndang badan to, Pak? Badan karo sapa? Lah saiki nek ra mbokon ngingetno kene terus mbokon ngingetno ngendi? Nyawang. Menawa perkara nyawang. Nyawang wajahmu sing mewedhu Pak menawa. Alah, ya wong bendina kene ngingetno aku ya do bosen. Menawa terpesona karo kowe, Pak. Iya ketoke. Uripke to? Cek. Lah aku karo sapa? Dikawi karo Mbak Sri wis padha karo dulurku dhewe le. Wis padha karo keluargamu dhewe Ping pindho wis ning kene. 2 kali ya, Pak. 2 kali. Iki genti Raka sing rewel njalukane wis mari ta urung Raka. Ndek iki kena cacar sakake bar sunat isin ameh nemoni aku. Lah aku rene ndek nganane tilik Raka. Dadi kowe wingi rene. Rene ameh icip-icip mie malah wonge ra dodolan lagi do ngecat omah. Berarti kowe mampir ya, Pak? Ora mampir wong terae aku njupuk dhuwit. Alah njupuk panjer. Ora panjer aku njupuk dhuwit ditawani Dekawi takoki. Jaluk iwak panggang, De. Sambel iwak panggang malah adi sing cilik iku mangan malah segane gak dipangan malah mangan sambel blokot. Mbak Sri nek nyambel jan luar biasa. Teko kene tak ancer-ancer pas buka.
Oh, nalika poso wingi berarti. Nalika poso wingi aku dolan rene bar ko Jatirogo liwat rene terus ning daleme Pak Kawi. Oh, ngono. Iya, mulane dadi aku urung bodo wis badan sik karo Pak Kawi keluargane wis padha karo apa jenenge padha karo batahe dhewe. Padha karo keluargane dhewe. Ya jelas padha karo keluargane dhewe wong dhuwit wis diterno wis dikeki. Ora ketang piye. Oh alah, ya ora masalah wong ora pancen ketang piye ya. DKW sasi apik ya. Wis padha karo keluargane keluarga dhewe nanggap ketoprak ya wis ping pindho iki 2 kali. mulane ora mokal panjenengane iki dulure akeh mergo asmane Pak Kawi iki jane nemu werdi sing apik lho Pak. Asmane Pak Kawi ana pirang huruf? Kawi 4 huruf KAWI. Iki ana karpe sing becik. Karpe apa? Kawi. KAWI. K. Kesenian yang ada di jiwanya. Jadi jiwane Pak Kawi iki seneng karo kesenian. Terbukti duwe gawe nanggap ketoprak wis ping pindho. Alhamdulillah. Iki nek ra saking tresnane karo seni, iya ora bakal kelakon. Amale digedhekke. Mergo nanggap ketoprak ngene iki padha karo ngamal sing akeh. Kejaba ngamal karo ketoprake ya ngamal karo dulur-dulur sing rawuh mergo melu seneng atine nonton ketoprak kuwi ya padha karo ngamal mergo gawe senenge liyan. W saka karep wicaksana utawa bijaksana. Nyatane sing tak omongke dulure ya akeh. Bareng ketoprak teko ya disalami kabeh. Berarti kan nyedulurke bijaksana. Nyedulurno. Imane ya digedhekke. Mula ra mokal wong daleme cedhak masjid sakmono gedene. Panjenengane ya apa ki jenenge sregep salat sembahyang. Iya to, ngibadah. Mulane duwe gawe nganggo songkok. Pantes toh Pak Kawi nganggo songkok, Pak? Ya pantes wong nek nganggo helm malah didarani wong numpak motor. Ndek gawe ya umume nggo songkok. Lah aku mbayangno umpama ndek gawe nganggo helm lah ya malah dadi guyon to. Malah darani bar ngunduh tawon. Lah kuwi asmane Pak Kawi. Garwane Pak Kawi sapa? Busri. Mergo Pak Kawi wis tak artekke ben adil jajal asmane Bu Sri sampean artekke. Sri. Iki ya lali nek iki dulure Dejan aku lali. Busri. Sri saka tembung SRI. Karepe S Sendor R Rokim. Iki piye keterangane engko? Lho. Pak, sing tak jaluk iki kowe ngartekke asmane garwane Pak Kawi. Oh, Mbak Sriwahyuni sapa? Mbak Sriwahyuni. Lah kok Sendor Rokim iki piye keterangane? Lah wong keterangane ya wis cetha ngene lho. Lho ya jelas wong Pak Kawi iki nanggap wis dikenco-kenco. Nah, Bu Sriwahyuni. Nek aku tak jupuk ora sak huruf. Lah mbok jupuk pirang huruf? 3 pemenggalan kata, 4 pemenggalan kata, 5 pemenggalan kata, endi sing kenek dijiko? Berarti Sriwahyuni. 4 pamenggalan kata. Lho. Sri. Iki padha karo Dewi utawa
sing tukang menehi. Dalem Pak. Sri Rahayu. Rahayu. Sri Rahayu. Kok Sri Wahyu? Oleh ku nulis ning HP kleru berarti. Sri Rahayu. Sri Rahayu. Sri Rahayu. Padha wae papat pamenggalan kata. Ya padha. Sri. Sri kuwi padha karo Dewi sing nggawa rejeki. Iku Dewi Sri. Iku Sri. Rah ki padha karo ngerti apa sing diarah utawa kekarepaning anak. Jane ora nanggap ketoprak ning Raka ki rewel njaluk ketoprakan kaya kangane, mergo kangane mbiyen ditanggapno, ndekne meri njaluk ditanggapno. Ngono ya. Iya, iku sing rah. Ha. Harga dirine wis ketok. Contone ngingetno dulur-dulur kabeh iki nek ora duwe panjenengane ora duwe harga diri utawa ora duwe pamor dengan jalan berdagang mie karo bakso. Lho, berarti usahane dodolan mie karo mie. Oh, lagi ngerti lho aku. Ya aneh ya iku wong bakul mie bakso kok suguhane sambel panggang. Lah kowe njaluk sugatan apa? Oh gak disugati lah aku wis seneng guyon karo Mas Kawi. Iku mau sing rah. Iku sing ha. Lah sing pungkasan yu. Rahayu utawa ginayung ngersaning Gusti apa sediane bakal kelakon. Amin. Dulure panjenengane Mas Kawi, Pak Kawi karo Bu Sri Rahayu iki ora mungkin tok. Dulure ana sing saka Cangaan. Cangaan Mas Jan sak keluarga. Jebule ya jeh keluargane dulure awak dhewe Mas Han saka Watu Krikilan. Gak wis Watu piye? Ora ana kok dosa kok Watu, Krikilan Sumber, Mampetan. Jebule ya keluargane dhewe. Kowe anggere werkah iku dadi nakal Hano. Nggih, sehat selalu berkah barokah. Ya wis mengucapkan halal bihalal minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga dina sing becik 1 Syawal 1446 Hijriah dilebur kanthi ikhlasing ati, muga-muga fitrah utawa fitri suci meneh dadi bayi sing lagi dilairke nglakoni urip ning alam donya insyaallah entuk rezekining Gusti Allah sing Maha Kuwasa pikantuk nugrahaning nugraha apa wae, nugraha umur, nugraha rezeki, nugraha sandang kelawan pangan. Amin. Nah, suwunane Dik Raka ndek iki jane lakone awan iki yuyu rumpung aku sing lali. Berarti kowe sing lali ya, Pak? Aku sing lali. Lah sedane dina iki lakone digenti aku sing dadi wedok jarene Mas Pak Kawi. Pokoke kowe dikongkon dadi wedok. Tetapi Pak Kawi ku ya salah kok. Mosok bapakku kongkon dadi wedok. Lho lagi ene. Ora pantes. Lah kowe iki umpama wedokno, aku yakin 100% kok, Pak. Oh no. Ora ngarah kowe dipayoni wong lanang. Lho, ubur-ubur ikan lele. Maksude tak keh-kehno no le. Mbok kekehno iki bangkune apa? Tak wewehno. Kowe dikongkon dadi wedok. Iya. Melu lakon. Lakon apa? Lakone urip. Oke raketang piye ya ubur. Lah iki. Aku dadi Ikene dadi wedok lah terus sampean dadi apa? Aku dadi bodong ae aku. Dadi sapa? Bodong. Tak dodol mie aku. Ora ngono kok malah tansaya ora kamot ya. Biyen teng mriki kamot ya Bu nggih. Lah wong panggunge sampean saya gedhe lho. Saya gedhe biyen kan manggolo kan urung enek panggung ngarep. Nah, saiki kan ditambahi panggung ngarep. Tambahi lek dienggo apa? Lho. Dienggo nampani saweran nek keduren. Lho iki ana Han barang. Mas Han. Keluarga Krikilan wis do teko urung?
Komplit wis. Pun kabeh. Pun komplit. Keluarga Ya pecangaan Allah. ya wis teko iko sending kono iko dulur-dulur pecangaan. Aa Dalem. Dan mudun iko keluarga Krikilan iko temonono. Ayo Oh, nggih. heeh. Wis kono. Engko yen perlu Han iso nyanyi nembang apa ora? selali ndekne. Nang jero iki mung mikire ku wis ora. Nang jero kene iki mikire wis ora syair lagu. Wis Iki piye carane? Iki piye carane? wis rana duta. Oke wis matur suwun. Nggih, Mas apa? Kawi. Kawi Dalah dulurku wedok Sri. Rahayu. Mbak Sri Rahayu. Yang penting aku iso melu teko aku Nggih. metu dalan Nggih. kono walah. Bu tak gawakno, Bu. Tak rewangi. Wes. Pundi Iko saking mamaku keluarga sing Krikilan. saka Krikilan kae Mas. Oh, nggih. Di anu Nggih, ditemono selamat sik. sore dulur-dulur Krikilan. Iku Ngiras-ngirus badan minal aidin wal faizin. Iku ya Mohon maaf dulur lahir pecangaan batin. barang dejan. Dulur pecangaan rawuh, ya Allah Gusti. Sugeng Riyadi Bopo, ya Allah Gusti. Nggih. Salim sayang, ya. Nah, iki sing calone nanggap yo ngene iki cah cilik-cilik. Ndang sunat le ndang jaluk nanggapno kesuwen ya. Wis Salah. kauman. Nggih. 2026 nek Wis kauman. Ya Allah Gusti, dulur-dulur Krikilan iso kaya gelangi iso gedhi-gedhi. Foto oh nggih. Aja mbok desek-desek nek kanu kebrukan Kloridia. Dalam Floridia. Dagelan nek mau boro foto karo nyanyi Cok. Bocah bento. saiki lho ijen do njaluk foto. Lagune napa, Bu? Napa? Lagune ngersake dangdut napa campursari? Aja aku biasanya nek rono langsung diambung mah aku, gak suka aku. Nek Rokim kan paling do salaman, nek aku wong do gemes kok, Bos. Ono. Alah aku nek rono malah dilediakno han aku disumet. Wah aku anggur aku salaman mesti langsung diuyel-uyel diambung. Ndek iki lho ana susur ngono. Mesti tetep do emosi, do emosi. Kalah payu tetep do emosi. Aduh. Nek tukang musik ya do didoni. Iya, apa Monggo diaturi lagu sing kowe penak. Sing penak. Iku lho kusumaning ati. Kusumaning hati. Ya. Oh nggih. Heeh. Oh nggih Bapak, nggih. Mbak iki malah bisiki aku, sampean golek gedang terus tak jawabi. Mboten usah kula pun gadah gedang piyambak aku lho. Mang rombongan tau kok. Monggo yuk. Spesial untuk tamu undangan, spesial untuk dulur-dulurku Krikilan semuanya. Dulur-dulur pecangaan ugi. Kali ini persembahan dari saya ada Kusumaning Ati. Monggo. Untuk menghibur tamu undangan semuanya. Spesial untuk ibu-ibuku semuanya. Lah iya badan ku aku agak melu ah. Coba petan jaluk Mas Jute. Pirono. Kusumaning ati doh wong ayu sing tak anti-anti mong kamu bisa gawe tentremeng atiku biyen ate janji tak ugemi ora bisa lali matur suwun tur kelingan jroning ati sabadaing bumi kadung koyo ngene saiki piye kae
manes pembukane kok paeti pemburine malah nyelake hamung pamujiku muga-muga ra ono rubeto iya sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo. Spesial untuk semua tamu undangan, kita goyang bareng RHS Production. bisa gawe tentremen atiku yen ate janji tak ugemi ora bisa lali jroning ati sabedaeng bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirake manes pembukane kok paeti pemburine malah nganyelake omong pemujiku muga-muga ora ono beto sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo.
kasih Ibu, Bapak, matur sembah suwun Mak. simbah. Aku kok dhuwur lah badan ya, Mak. Ya wis, pokoke ngono wae. Nggih. Luar Minal biasa. aidin wal faidin. Adong. Gak njaluk lagu. Mboten. Nggih. Mungkin yang di sini mau request lagu? Pak Jum, ora tak kei saiki ya, Jum. Jum. Ora tak kei saiki lah ya. Oh, nggih. Ya. Nggih, minta lagu apa ibu-ibu? Iki spesial ibu-ibu sih. Bojo loro ana sing liwung. Wow. Bojo loro. Ketoke kok do nyidam bojo loro kabeh. Bojo loro jablas liwung. Iso ta ora nek gak iso jeneng dol. Ini kandhane nyai. Oke, monggo. Halo di anu ditunggoni ditoler. Bojo loro. Nggih, monggo Ibu. Ya nanti setelah iki langsung Bapak Beruk Kember. Oh, Tresno Waranggono. Mas iki sing degawe Tresno Waranggono, Mas. Pak Nah, Kami. wis Tresno Waranggono duet kalih anu. Dulur wedok Ya nyoh, niki. garwane Mas Han. Nah, mumpung enek penyanyine. Anakku wedoke kame lho. Mbak Ikan derek. Ikan Ibu. Nggih, pamundutan saking Bapak Kawi. Monggo, Mbak. Nah, Salim karo Pak Mogul. nggih, Rete lho, dan ah. Rin. Malah Mbak. Mari kudu nangis seperti Pak Mogul lho. Nggih, monggo. Melongsor sora sandung tangis rengeng atiku yen kelingan esem kemuyunmu lara swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eleng aku sliramu. Aku ngerti atimu, yes mestine aku tuh jodohmu. Pancen rasa kari rasa kudu lilo nggonmu nrimo lilakno aku nyanding priya liya. Rasa wis windu gonku ora ketemu juga hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnamu ning Spesial untuk Bapak Kawi. kadang bangke saben kangen sliramu. Satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Yo bisa nyandeng aku mung bisa nyawang kumates eloku brebes mili ono pipi apa tresno iki pancen ora kudu duweni.
kecil. WM Audio. Iya Rasane sewendo wonku ora ketemu kebuka atimu krungu suaramu aku mau bisa ndedonga warang kono serta tresno monggo bisa urip tentrem mulya Tulis lakon tresnamu Dekening katresnanku Tak tembangke saben kangen sliramu Satenane aku nangis Nanging tresno wis ginaris Tak lakoni kanthi ikhlas Singkat pasares. Yo Yoga, yoga. Hey ha hey. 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 Ya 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 ya. Yo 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 yo. Terima kasih Mbak Ika. Spesial untuk Bapak Kawi Tresno Waranggono sampun. Salarapan Mas karo balik bojo loro sakake nyuwun ora sida dituruti delok wonge mrenggok ae. Olah-olah kowe plero dina ngantek entuk 2 botol. Yuk, langsung digas terus ndang balik ya, Bos ya. Iki lho wis. Ayo le. Ecek kewer. Cilikane Sendoro gede karo Ya ngetoke lakon. Monggo. Ya buka.
Panji Sumirang. Ya begini kowe nyandek laku. Yo kene nganti aku nyandek marang laku. Mergo iki wewengkon. Sapa kang liwat ning papan kene kudu menehake bondo donyane. Yen ra tak menehke, Yen pancen ora mbok ulungake dina iki nyawamu kudu keri kene. kena waton bisa e. Enak ta kudu. Liyane iki nek Pak. Aduh. Liyane aja karo kuwi. Sing gedhe. Nek dhisik ora gedhe iki ta. Oh. Enak ora? Ayo, kowe. Ya, ya. Wes, ai, wes. Wes. Ajar kowe, ha. Lho aku ora mau kalahno iki lho. Wis ngene wae. Yen pancen kowe kepengin liwat to. Ora tak jaluk pada dunyamu. Kok enak men. Lho kok enak piye? Mergo aku duweni pegawean kanggo kowe. Pegawean apa? Ana duwite apa ora iki? Oh, jopate yen perkara duit. Pegawean apa? Jelok mana ana arak-arakan jondang temanten saka jebole tujuane Kediri. Karepmu? Karepku jondang temanten rebut. Ngono. Nan, wis sumikir. Tak cegate. Dah. Ayo. Opo karepmu nganti malah ngajak ana ing pengarepan. Tenane mono aku pengen tumuju ana ing kraton. Sopo sak tenane? Gagal Udyo. Sopo? Dimanungke aku putra pengayoman saka kraton Jenggala kang aran Rato. Alas kene iki wewengkon. Sapa kang liwat ning dalan kene kudu menehake bondone. Yen ngono wis pancen kondang. Jenenge Gagak Lodro ana ing alas Puntawan. Pinangka tuwa-tuwandane brandal sing mapan ana ing alas kene. Siap. Gagak Lodro. Yen kowe njaluk perangan bondo donya mengko bakal tak panehi. Nanging aku njaluk dalan sethithik. Supaya pangiring-pangiring temanten saka kraton Jenggala tumuju ning Kediri ora nemahi bebaya apa wae. Kok penak temen. Aku mung kepengin jodang temanten. Yen kowe pengen njaluk anane jodang temanten padha wae. Kowe bakal murungake dedopen kadangku Inu Kertopati kelawan Galuh Candra. Ora ijab. Yen pancen jodang temanten ora mbok ulungake kawan aku. Kabeh prajurit kowe ora mekane pati. Wanehke kowe lamun to aku semati ana ing papan kene. Lakon mesti. Jurang pada go. Jaga jurang pada. Go. Was. Hei, Saiki lakon. Aku kok ikut. Yen kowe pancen njaluk nyawaku, ayo patenono aku. Satenane kabeh mau ora aku kangkar. Nanging ana sing kongkon meneh. Iki ora karepmu dhewe. Ora karep dhewe. Kowe dikongkon marang pangersamu. Yen ngono aku pengen tinemu kelawan pangersamu. Pengen ketemu? Yo. Ji. Ji. Jenenge Panji. Ya. Yen ana gawean wis rampung kono tak olehke bali. Lha opaing. Kae jiko kae Apa? duit. Tenan. Ya. Beni nek ora. Panji Karto. Wis tepung lan srawung kelawan aku. Wis rawuh kelawan. Tenane sapa jenenge? Wis rawuh ki aku Panji Sumirang. Panji Sumirang. Tenane aku ndi? Apa dosa lan luputku lan keluarga ana ing kraton Jenggala. Sak temah kowe pengen murungake anane dedhaopen kadangku Inu Kertopati. Dedhaopan kelawan Galuh Candra Kirana. Jalaran kowe lan ruangmu kabeh. Kowe jarah raya anane jodang temanten kae Panji Sumirang.
Yen ngono cetane kowe pengen baline jundang temanten. Tenan, aku pengen njaluk baline jundang temanten. Kenane ana syarate. Apa syarat? Sing jupuk kudu temantene kakung dhewe. Sing jupuk kudu Inu Kertopati. Ya. Sumirang, lamun to aku bisa nekake kadangku Inu Kertopati ana ing papan kene. Apa kabeh mau keselamatan kowe wani jaga? Sak utuhe aku bakal njogo. Yen ana sisih pikulit, Aja kuwatir. yen ngono walono bebantan tanganku. Rantinun sakutara. Antene ning papan kene. Kang Mas Panji Kartolo, paring dawuh kelawan aku. Ana kraman kang kepengin ketemu kelawan aku. Yen kaya ngono, aku kepengin mangerteni endi sing dadi tuwa-tuwanggane para kraman. Ora ana loro telu ya aku dhewe Panji Asmara bangun. Kang aran sapa? Panji Sumirang. Panji Sumirang. Ya. Saiki kowe wis ketemu kelawan aku. Aku kepengin ngerti apa wigatimu. Wigatiku aku kepengin dadi mitramu. Kepengin dadi mitraku. Ya. Syaratnya mung siji. Apa kuwi? Lamun judang temanten kok ulungke ana ing tangan. Kena. Mek janji. Jeneng aku wis dadi mitramu ning ndi ana Panji Asmara bangun ning sisa ana Panji Sumirang. Yen kaya ngono wiwit dina iki kowe bakal tak angkat pinangka mitraku. Janji? Ya wis Aku aku manut. janji. Ayo bebarengan kelawan aku tumuju ana ing proyek. Apa burampen wis tok cepet kelingan temanten Bapak Kenting. Wong tuwa mung gedungo muga-muga lestari langgeng nggonmu padha mangun kedayan. Ya, pamujine wong tuwa. Muga-muga nggonmu padha mangun bebrayan bisa langgeng nganti tungkaning belahan. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken. Kang Mas Prabu Lembu Amiluhur. Yai Prabu Lembu Melga. Kula warga wonten ing Kediri nilakaken gunging panuwun jalaran sedaya para pangombyong saking Jenggala sami nderek ngestreni dhawuhipun ingkang putra. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten menawi wonten pasegan utawi palenggan ingkang kirang nuju prana dhateng penggalih dalu. Mbok menawa kabeh wis ora ana kang kuciwa babat pisan. Kapara ing kalunggan iki mangsa bombong banget jroning penggalih. Jalaran wis bisa kelakon bebesanan kelawan sira Yai Prabu. Mekaten inggih. Awit sedaya kala wau sampun dipun gadang-gadang ing antawisipun Jenggala Kediri saged bebesanan. Kaya ngono. Ayo mung wae jroning pawiwahan iki pun Kakang go bakal paring sabiyantu pasugatan keng wujud tontonan. Tontonan arupi tontonan menapa menika, Mas?
kena diarani dalang gambuh Asmarantaka. Oh, Kae dalange. menika nembe sepisan menika kula mireng wonten tontonan dalang gambuh Asmarantaka. Kaya ngono. Kowe dalange Nggih, Kanjeng. iki arep nggelar tontonan ning pendopo iki nganggo cerita apa? Kersa panjenengan menapa, Kanjeng? Bisa nyata caranya. Yen carangan kuwi mung ngento-ento. Mula aku ngersake kisah nyata wae. Nggih. Dalam gambuh Asmarantaka badhe kawiwitan wayang laku dhewe-dhewe. Halo, selamat sore. Sore, ya makasih dijawab. Ya, perkenalkan. Nama saya Isabella. Saya berperan sebagai tokoh yang baik. Terima kasih. Ngapunten nggih Mas nggih. Halo penonton. Banter dhewe. Selamat sore. Perkenalkan nama saya Elizabeth. Saya berperan sebagai orang yang jahat. Terima kasih. Selamat sore. Perkenalkan, yoiki nom-nomane kami. Masa nom-nomane Pak Kami. Perkenalkan, sore hari ini saya menjadi ayahnya Elizabeth karo Isabella. Selamat menyaksikan. Ingetno sing mbok tampani ngono jeblok. Sugeng surup. Bapak Ibu kula. Hah? Ya aku kan wis entuk pesenan wong loro ki. Nami kula Sri Rahayu. Nggih, kula pinter nyambel. Kula ibuke Isabella kare Elizabeth. Elizabeth. Non? Elizabeth. Kowe iki lanang apa wedok?
Wedok. Lah wedok kok wetenge digelar kaya ngono? Metenge. Meteng karo sapa? Karo kowe. Lah aku Mas Kawi. Kowe gak tanggung jawab. Nggih kula niki saingane Mbak Sri Rahayu. Selamat menikmati. Dadah. Diajak. Pripun Kang Mbak? Kang Mbak, ini golek lara lho diajak. Golek lara. Ulang ya kurang Kang Mbak. Aku yo kepengin. Nggih Kang Mbak. Nanging Kang Mbak, aku milih dhisik ya Kang Mbak ya. Oh, aku milih dhisik. Ya wis milih dhisik ning janjine nek wis milih ra kok dijulke lho ya. Nggih Kang Mbak, amin nggih. Iki penting api iki. Kan kare ade api. Nyang Kang Mbak. Alon-alon aja. Kene ini Kang Mbak. Kurang alon Kang Mbak, kurang alon. Kowe iki piye to? Silai ya, Nduk. Iku wis duwe lho. Lah iku kowe wis entuk. Emak namanya dicari tambah bongkek. Lah terus Enak. kowe kepengin sing apik. Pengen. Silai ya, Nduk. Ben padha-padha ya. Silai. Entuk ta ora? Janjine rada dijolke wis milih dhisik kok. Iya. Bocah iki gak sawan. Udah raup dalan tenan kok. Sedih lu aja, Nduk. Mboten, Engko nek gak entuk tak kandhakno karo bapakmu lho. Entuk ora? Ora entuk. Bapak! Aduh! Oh, alah koyo Mbah Kardi.
Ono apa ibune? Ada pertengkaran Isabella sama si Melilabet. Selilabet. Jebret. Si jemput apa? Elizabeth. Iku lho silahno boneka. Gagengan Anakmu iki tukaran. Perkara boneka. Lah iya nduk, wong perkara boneka kok mbok rewangi tukaran. Heeh. Aku wis duwe kaya. Tapi elek. Silahno. Ya kowe sing tuwa kowe ngalao. Silahno ya. Tak silahe ya nduk. Iku lho sing adan la magrib isin ora sida. Ora gelem ibune. Gak gelem. Paksa ya. Tak peksa ya nduk. Ketok kelan selonjor kayune jeruk. Lur jeruk. Lur. Ayo. Gon kuwi wis tak gubetno malah mbok coplok. Aku ben dadi wedok iku tak gubetno mengguri. Kowe iki lho dadi apa? Age ayah ndang. Gelem ya nduk. Kowe nek ra gelem bakal tak piloro lho. Ketok kelor selonjor kayune jeruk. Lur jedut. Kita bento. Kono lho. Kowe gelem apa ora? Nek ra gelem tak ketok rambutmu. Wani-wanimu kowe nyemu marang lelakon ning Kediri sapa tenane kowe? Belum. Sekaraji. Kayu Prabu, Kang Mas Prabu kados pundi? banjur temanten putri sapa Punten dalem sewu menika anak kula Galuh Ajeng. Sedaya kala wau saking reka dayane bojo kula padu kaliku. Yen ngono kendar beni kaluputan ora liya garwamu padu kali. Mekaten inggih. Bab perkara pidana ndak pasrahke kelawan sira. Iki dina sekataji bakal ndak boyong ana ing Praja Ndoro. Oh, Sore kados ngaten. asmaragan. Garwamu diboyong ing Akan Romo. Nuwun pamit tambahi pangapunten. Sing hati-hati. Jayabodra, utusan prajurit golek ana padu kaliku nganti kecekel sisan gawe ayu kembul bujana wiwaha Andrawina. Pawiyatan sampun maripun.